sapa sing arep maju? Cit nun. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Momong suwe apa? Rene. Surama rata, jaya merata, imbang-imbangian bapak-bapak padha-padha. Kuku Kurawa bubar mawut. Mungsuhe napa? Antasena. Wah, edan. Wani mboten. Lili. Apa? Lili-liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe arep golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Ha kowe wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dinduk bebek pirang-pirang. Kuku kula njaluk ya, Mas. Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mengko ndak cilaka ora iso jejamu. Ha iya. Maju wa. Maju. Antasena gegagah Gatotkaca Antarja. Aja geleleng matamu gembos. Anu gembelot siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama Dipati legane kasil. Ngagung muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine kadangipun ngakang Dimas Werkudara Yayi Harjuna apa dene sira kembar sepira kulumutanipun ngakang Diagung Pangaksamaya Yayi dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun ngakang jugar nggone alaku semedi nalika semana tuwa tandha pitakon sajroning penggaling pun kakang apa ta sababe dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi nganti temeka dina iki siadi panenggak ora matur lawan pun kakang apa kang dadi wigatine dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi moro Yayi pun kakang pun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyaniro Dimas Jodipati teko laku topo bruto ana ing telenging sanggar pelanggatan pun kakang mung kepingin wuninga kelawan nancas gegayuaning siadi kadangipun kakang panenggak barep kakangku Werkudara kepiye sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo mbarep kakangku. Apa sing tak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggon kula aku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa dungkap angka loro. Nggon kula aku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan darmaning anak. Hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim. Ing wis padha mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam panancat. Ana sambung rapete apa? Kanjeng Rama Sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedya ning sanggar pelanggatan ngelingono. Nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tempat suci manjing alam pamancat. Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa. Monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji. Bocah kudu bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Angka loro, anak kudu bisa njunjung marang derajating wong tuwa. Barep kakangku, ujaring para sepuh padha ngendikake. Anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa, kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawing wong tuwa. Bocah yang ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kuwi tegese bocah ingkang bisa ndunjung marang derajating wong tuwa, ngabekti marang dawing wong tuwa, ngestu padha marang dawing wong tuwa, sarta nyingkiri pepacuhe wong tuwa.
kuwi bocah ing bisa gawe pemareme ngati ning wong tuwa. Monggo sak suwene kowe karep aku dadi anake Bapak Pandhu, Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapak Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa. Babu Madrim sinto kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi nekula lan sedewa. Mula seprene tumraper kudoro rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa junjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake mrusal medugal sak gelemi dhewe. Ora gelem tumindak becik sarta ora junjung derajating wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anak itu mindake kaya ngono kuwi. Wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas Werkudara ya pancen bener. Ingkang sak banjure kepiye munggo lekas sing siadi. Ngelingi yen to pun Kakang lawan Dimas kadangipun Kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi, apa ingkang mbok tindakake? Barep Kakangku. Sadurunge aku ngaturake ngeng akeh-akeh. Moro gage dina iki aku tak nanting karo penggali ing barep Kakangku. Apa wis madhep mantep lahir batin gonmu bakal nyengkuyung marang karping Werkudara. Dimas pun Kakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan. Nderekaken paduka Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi. Menawi dereng kasembadan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Ya, semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawernan. Yo, tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni to apa broto ning sanggar pelanggatan. Dimas Haryo Werkudara mara gage matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyaniro? Teko alaku to apa broto wis entuk saptawari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep Kakangku. Werkudara piye? Ngelingi. Bapak Pandhu lan Babu Madrim dina samengko ora entuk kasuwargan. Malah dina samengko Bapak Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka ana ing neraka Yomani. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi roh kasunyatane? Aku sing meruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nganti temeka dina iki Bapak Pandhu lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Yayi, mbarep Kakangku piye? Ngelingi Bapak Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalendra. Nanging sabab apa bareng tekaning sedo teka mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungso dunungan ino lali salah hapes lan mati. Anane Bapak Pandhu ngene mapan ana ing kawah merga netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ingkang kepiye Dimas? Nalika Babu Madrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru saka tresnane karo garwane karo Babu Madrim nganti Bapak Pandhu munggah ana ing kayuwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapak Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngampil Lembu Andini kinarya titiane Babu Madrim. Bapak Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula tekan dina iki Bapak Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat gone nyaur utange. Nalika Bapak Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas. Yo. Mula wektu dina iki atiku durung iso tentrem. Atiku durung iso ayem. Atiku ora jenak. Mergo nadyan aku urip ana ing alam padhang nang tansah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapak Pandhu lan Babu Madrim ora jenak meneh mapan ana ing swarga luka. Barep Kakangku. Nyayi Werkudara. Barep Kakangku piye?
jroning sadi matur kelawan pun kakang ana rong pirangan ing kendhak rasakake. Rong pirangan sing kepiye? Siji, pun kakang percaya kelawan aturing sadi nanging ing ngongko loro. Pun kakang isih tidho-tidho kelawan pengaturing sadi ingkang sira aturake kelawan pun kakang. Lire piye mbarep kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono? Sira Dimas Haryo Werkudara isih urip ana ing alam padhang. Teko bisa weruh marang kananing Kanjeng Rama Sawarga. Dimas, yen pancen Siadi bisa mbuktekake kananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Haryo Werkudara teko bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Barep kakangku, nalika Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama dipati, aku jumangkah nututi lakune ya. Nanging dipenggak dening kakek Abiyasa. Merga titiwancine durung nekani, wahyaning mangsa kala durung titiwanci. Nalika semana kakek Abiyasa paring dawuh, pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu. Iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu, ya aku, kowe, jlamprong lan kembar, ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudi dayaku nggone laku tapa broto ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ning kasuwargan. Netepi marang tembinge wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa, padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumbam budi dayaning para Pandhawa. Nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep kakangku, wis dadi TKT Werkudara. Nadyan taunana windanana, arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa broto. Ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa broto ning sanggar pelanggatan. Yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan ngunggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kadangipun ngakang Dimas Werkudara, yen to pancen kaya mengkono yayi, sedianing Siadi lan kekarepaning Dimas Njodipati bakal pun kakang sengkuyung srana nggonku anakku tapa broto ning sanggar pelanggatan nderek aku pokang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun kakang bebasan nganti prapting pralaya garing ana ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sanghyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula Kakang Mas. Mula wingi dados gegayuhanipun maduka Kakang Mas Jodipati ingkang raipun maduka nedhi anyeng kuyung. Iya, semantun ugi kula Kakang Mas. Ingkang raipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng pundhen kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gegayuhanipun Kakang Mas kados mekaten, kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madri minggah wonten ing swarga luka. Menika saestu lair batos kula kula kunjaken dhateng jenengipun Kakang Mas Werkudara. Yo, matur nuwun. Barep kakangku jlamprung lan kembar. Muga-muga pambudidayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakek Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa, bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madri barep kakangku. Dereng ngantos sami paripurna nggih nyimbal wacana. Nengge nalih dereng amarta Prabu Darma Kusuma sumawon ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka. Gumarenggeng madaning sanggar pelanggatan. Nadyan datan wonten peranganing punggawa Nayaka ing kepareng-arengaken nyaket marang papaning para Pandhawa. Para dereng mangke cetaya sing pangandikanipun Sang Werkudara. Nedya lampah tapa ngenya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang Rama nggih Sang Prabu Pandhu Dewayana. Kadadak orang ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyung saking giling sanggar pelanggatan negari ing Amarta. Peteng dedet limengan jagat nganti kaya taman Begawa dumadakan wonten cerating kliyat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang Trawangan. Anyarengi tumedha ing Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karo kaget Sanghyo para Pandhawa. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni dumawa ing tawang towang mboten nyono babar pisan bilih paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Ukulun kula ngaturaken sembah
pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikulun Kaneka putra. Kencang laru dayang, pak pong, buk bolong kali cedih sama sing gawe. Ayo ngir ulun tompak karyo bombong penggali ulun kita atur pangabekti kalian panjenengan ulun orang liwan pangestu ulun tampan nono ya kulop dharma kusumo kulopun dicunduk ko panglinggo murdo amawakono kabagyaning gesang kulom boten langkung kas kecak nuang genjengan dikolengga. Ayo ya wis ora kurang kepenak prapta ulun yang sanggar pelanggatan negara ngamarta dina samengko iki ya ngir punta dewa. Brodo kakekku, aku ngaturake basaku katuro. Ah, wayah ulun berkudara. Brata Sena ngaturake bekti kalon panjenengan ulun, ulun tompo. Orang liwat pengistu ulun nampanono ya. Gondo Wastratmaja. Ndak gegem dadi ake jimat. Prayogakno pun mulengga. Ya, wis ora kurang kepenak. Pukulun nadian kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa, kita bakti lawan panjenengan ulun ora lewat pangestu ulun tampanana ya kula permadi. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayarana ing kasantosan, mugi kasekecak wangen jengan dika lenggah. Ya, wis ora kurang kepenak. Pukulun bakti kula kunjuk, pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar, nek kula sedewa kita ngabekti kalu panjenengan ulun tampa. Ora lewat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pun dinggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripen dayanane ing kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahipun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendan dhateng ingkang wayahipun Puntadewa? Upami mekaten do pukulun. Kula boten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda utama paduka pukulun sang Kaneka putra inggih wapukulun narado kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahipun dharma kusuma pukulun. Dalah dalah ya ingkang sepisan ulun tilik marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa dene dina samengko nglakoni tarak brata ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sabta ari kelungguhan dina samengko iki mekaten pukulun. Ya Puntadewa dene dungkap angka loro rawing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora kok saka pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta wonten pandangan menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Ah iki ngene Puntadewa ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Iwang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora lek kejaba amung, kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak lakulun dina iki uga. Mekaten pukulun ya. Lajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya. Ah yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung nangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata, matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, kita katimbalan sowan. Menawi tetilo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng kepareingipun Iwang Pikulun Jagat Girinata monggo pukulun dinten sak mangke mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahipun dharma kusuma sowan dhateng kayiwangan yen ngono kita saguh mboten sagah sebab saking menapa. Ah syukur yen to pancen kita wis saguh bakal sowan ning kayangan Suralaya dina samengke ayo bareng sak lakulun munggah ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nrodo kakekku. Werkudara piye? Gosik. Aja kesusu budal. Nang aku tak matur marang Nrodo kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayawangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen bener mangkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Nrodo kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki bareng kakangku entuk budal ning Suralaya. Wartu Nrada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bathara Guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara. Iye. Yen bab wigatine apa, sediane apa ulun mboya ngerti. Ulun mboya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadherma nindakake kewajiban ulun menawa dadi wakiling jawata ing Suralaya. Nimbali kalan suwane kadang musi Puntadewa. Dadi yen kita takon babakan wigatine apa sediane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah.
yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lati karo atimu nyawiji. Sebab kowe dadi dewa, yen nganti lati karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyoto ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur, nanging yen kowe ngerti, nanging kowe kandha ora ngerti, tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Kosek. Lah jan. Wah sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Ah wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ah ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti. Aku kok deg-degan to anggere gunung manuwerku dara iki, Jan. Bocah mloho ora tahu tata krama, ora nganggo gaungga. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antareja. Ya, ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kandha lupute mbarep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu pun ta dewa iki diunggah kring Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan pahukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya, kowe goro. Ayo kaki, kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncet bae ta. Kaki, kowe bloko. Lupute mergo wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angga loro, Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kowe dadi keluputan tuh ora pingsang Hyang Jagat Girinata, mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Gusti. Aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Kowe wangsulan apa coba? Kowe wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumrap ing Sang Hyang Jagat Girinata. Le jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kunthi Babu, ya Kunthi ibuku. Wiwit bareng kakangku lahir ana ing alam padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake bareng kakangku mestine biyen-biyen dut nalika bareng kakangku isih bocah. Nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake? Dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi sing ngarani. Tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhuran ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi ening ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming mbarep kakangku. Waton kuwi kanggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo. Nadyan nyawa dijaluk karo mbarep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen mbarep kakangku kuwi nalindra kang gedhe putih mergo saka sucine lahir lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk entuk ora? Ora. Mbarep kakangku mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye mbarep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke? Wah, apa dewane mung arep golek-golek mergo wis kesasapan rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah glegak-glegok nek omong kok nyawangi ta. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon, lupute nganggo gelung keling, lupute nggo napa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing tengah kandha kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa kuwi kudu pendhita.
linggelung-keling punta dewa kakangku ya babu kunri. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu kunti wis maringi gelung-keling karo barep kakangku teko dewa kok leobyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane punta dewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata mergo dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku ya ngono apa ora? Ayae. Ngono ketoke. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuaning dewa. Nek mak ngendika sing bener ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sintri. Nrodo akehku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarbe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyong ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu dening Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi punta dewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karemu, kuwi urusanmu, dudu urusanku. Wis ora ndang bali yo. Wis ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kan panjenengan ulun. Yen panjen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Loh. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok? Kongkonan aku tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. Ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang yo nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile punta dewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe sagot napa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Iwo dina aku dadi wakile, aku sagung nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo dipati. Keparenga kula dados wakilipun Kakang Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas yo dipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Kakang Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh sagung dadi wakil. Barep kakangku main mapan ing Negara Ngamarta. Adine papat sagung dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ana ing alam padhang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Lah, piye iki? Sumangga pukulun laturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng. Kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun. Wah, dalah. Kenceng Warudaya, Pak Pong, Bu Bolong, kali jadi sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye, Nggir? Kula semanggaken, kula namung jumurung dederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil iki mergo Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara kuwi wong nadyan to, sira kuwi wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe iki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning wangi kula Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to perkara kuwi ning aku kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrodo kakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya wis yen pancen ngono aku mung kari manut yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka nek Klasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada Werkudara nggih. Kau wis disarujui dening kadangmu mbarep mula dinaiki sira lawan panjenengan ulun munggah ning kayangan. Yo ngestoke dawuh. Janaka ya semono. Inggih pukulun kula mboten badhe selak. Nek Klasdewa ya bakal budal. Inggih pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Inggih pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen panjenengan kaya mangkono. Puntadewa penak ora lungguh ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan yo mung tak jaluk. Ora kudara Janaka kembar aja nggunake utawa aja nganggo badan wuto sepoto kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora ngerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngesta ki dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Pikulo Narada. Nggih, pulun ngestaken dawuh. Nggih, pulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Kakang Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Kakang Prabu kula nyuwun pamit. Kakang Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas, nak kula sadewa.
Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dereake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas kito akan dawuh. Nggih Kakang Mas kito akan dawuh. Iwang pikul Narada kajelaken sandya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara, Raden Arjuna, miwak Raden Nakula Sadewa. Jeger kanthi kaya pratima kencana nonteng amarta Prabu Darma Kusuma. Pungun-pungune galih. Ametang-metang lelampahanipun sanggaring para kadang. Dadak sakoleng mangke ing Maraja saka Sela Selaning Garu. Ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun sanggya para Pandhawa. Nggi garwa ing Amarta Sang Dyah Ayu Wara Drupadi uninga bilih kadang sekawan binoyong wonten ing Suralaya sigra minggah matering sanggar pelanggatan lumajar Sang Dewara Drupadi putri Pancala angrukepi padaning nonteng amarga Prabu Darma Kusuma garwaning pun kakang Wara Drupadi tanpa tinimbalan sowan ana ing sanggar pelanggatan mongko ndak waspadakake sarwiya tawang-tawang tangis garwaning pun Kakang Yayi wong ayu eneng apa dina mengkono slaganing siadi bene kaladat ingkang wis sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah waduna sinuwun menawi kula wantun sumalen sowan ngabiyantara ngersa paduka estunipun sampun sawetawis anggen kula midhangetaken pangandikanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta kelawan sangganing para kadang ingkang nedya damel srana swarganipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Madrim bombong ing raos ingkang tanpa pepindhan nanging sareng rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra ingkang nedya nimbali dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwuning amarta malah sak mangke Iwang Pikula Narada sampun kondur wonten ing Suralaya sinambi sareng kalian lampahipun kadang kula sekawan pun Werkudara Janaka miwah kembar pangraos kula tumunten tumlawung pangraos kula tumunten sakit krana kula menggalihaken dhateng kawontenan paduka Gusti kula Sang Nata apa to sababe dene mengkono aturing siadi mesti kemawon sedaya sami prisa sinuwun sinuwun Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken imbanipun antiga sak petarangan pecah setunggal sedaya badhe bela wontene mukti setunggal menika sedaya ngraosaken nanging jebul saloka ingkang kados mekaten menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti buktinipun paduka mentala dhateng kasangsaranipun kadang paduka rayi paduka sekawan ingkang rayi tinimbalan dhateng kaiwangan badhe nampa pidana teka paduka mboten belani dhateng ingkang rayi sekawan cacahipun malah semunipun ngiklasaken dhateng kasangsaranipun kadang paduka sinuwun sinuwun mboten nyana babar pisan mbok kula aturi ing dhateng lampahan ingkang sampun kelampah negari Ngamarta kados mekaten menika kala wau menika ingkang babat-babat pun Bratasena kalian pun Permadi dene paduka namung kantun lenggah wonten ing dampar
kula nuwun sewu mboten ateges kula badhe ngundhat-undhat dhateng lampahan namung sedaya mika dados kaca benggala. Bebasan sampun mboten kirang-kirang kadang paduka inggihipun kepengin muktekaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging teka dinten sak mangke ingkang rayi badhe mancing dhateng kasangsaran paduka teka malah lenggan. Enak-enak lenggah dampar sila tumpang wonten negari Ngamarta kula nuwun sewu sinuwun panjenengan menika nggadahi penggalih menapa mboten kula. Drodhok salinane Sang Puntadewa. Midhangen aturipun ingkang garwa nggih Sang Dyah Ayu Wara Drupadi. Unjal huswa landhung Sang Puntadewa nalika semanten nedya meper mobal babaring kanepson para ndiring mangke kaya wis wrata sarandunging hanggo kamurkaning Sang Puntadewa duka yasinipe tanana ingkang pinindhe kejawi amung kayiwangan Suralaya iring-iring Sang Puntadewa nadyan wujud nalindring mboten nate duka parandene lamun wis mengku duka mbebayani mekar sayane sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat. Bojleng-bojleng iblis lanat podo cek-cekan Drupadi garwaku wong ayu ora Drupadi lah kok landep dengkul pamikirku yen ora mbok elingake tangeh lamun aku bakal krasa yen to adiku bakal mancing ana ing juranging kasangsaran wong ayu yen kaya ngene iki kahanane tegese sing ora arek kabagyaning Puntadewa ming para dewa. Drupadi kene kowe tak untal kowe sariya sariya ning wadukku dewa-dewa ora gelem balekake adiku papat cacahe. Apa kelakon kayangan dadeke sungsang bawana bali. Bathara Guru Narada kabeh wae ora baleke adiku. Oh, ladal kekirik Suralaya. Sawetara menipun kakang lan siadi tunggu negara Ngamarta ujaring para nayaka lan punggawa yen to punden Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Heeh, pancen aku wis mbuktekke aku wis nakoni pirang-pirang punggawa lan nayaka malah aku nakoni para abdi abdi kraton negara Ngamarta matur kelawan aku yen to Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan mbuh wigatine apa ning mekasing para Pandhawa ngendikane karo punden Pandhawa ora ana ing diparengake nyaket nadyan kabeh para nayaka punggawa
mung gawe para putra ora dikeparengake cedhak marang sanggar pelanggatan. Kira-kira apa sing diritake dening Pundin Pandhawa Dimas yen pancen siadi Dimas Untu sing ngerti. Nek aku ngerti wae aku wis tak matur karo Kakang Garwaca, Kakang Anturjo. Ning ora usah dadak kuwatir, Kak. Pundin Pandhawa kuwi duwe karep, duwe sedya, mesti ora bakal tumindak sing ora prayoga. Awak dhewe minangka dadi anak memuji wae ngersaning Gusti, muga-muga pokoke dadi penjangkane Pundin Pandhawa bisa kasembadan. Mbuh, panjangka apa aku ora ngerti. Iya, Dimas. Ding sing luwih wigati ngene, Kang. Gandeng adhi ora entuk dawuh minangka dadi nom-nomaning praja, minangka dadi cagak tuwaing negara Ngamarta, awak dhewe kudu njaga kana negara Ngamarta. Mbok menawa ana telik Mangindrajala dom sumurping banyu, luwih-luwih ana ingkang marajal saka sela-selaning garu. Mengko ndak ora prayoga kedadeane, Kang, nek nganti negara Ngamarta ketrusupan wujuding satru ingkang bakal gawe geger negara Ngamarta. Iya, Dimas. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi lindu kaya, Kang. Kowe krasa ora, Kang? Krasa. Engko gek lindu ora, Dimas. Ono apa ilaku dadi bumi neoba. Ono apa, Kang? Aku dhewe ora ngerti lho. Saya banter malah saya cedak Dimas. Wala. Tak kira nek lindu jebul lho lah kok dadi ana buta gedene. Ora umum. Iki saka ngendi, Kang? Aku dhewe ora ngerti. Weh, kok sajak nyubriyani? Dinteni kene, Kang. Mbok menawa arep merpeki karo awake dhewe, Kang. Lange pirang sapi ya iki. Lha kok dadi kaya ngene gedene? Bujleng bujlenge iblis lanat padha jek-jekan. Ana nom-noman sapa kowe ngaku jenengmu Antasena? Weh, la buta ning madeg dukun saja iki. Kok iso ngerti karo aku? Aku Antasena sing mburi sapa Gatotkaca. Sing mburi meneh kowe sapa wong gak nganggo sijik jenengmu sapa ngaku Antarja. Kowe anake Werkudara to. Dimas sapa kok ngerti karo awake dhewe? Mbuh. Aku ora ngerti yo. Ning kok metune saka negara Ngamarta. Sajake pancen mbok menawa pemundhenku Pandhawa mesti dipulosara karo buta iki, Kang. Dimas, mikiro. Kowe arep ngopo? Buta ya tak potol sirahe. Tanganmu cukup apa? Tanganmu ki motol sirah biasa, ora sirah semono gedene kuwi. Ning aku ora wedi karo buta kuwi pancen gedak sikara karo Pundin Pandhawa. Ora wedi sampean kalah. Aku ora bakal kalah. Aku gak kalah yen wis tekaning pati. Cobanen Narto coba. Dimas ora mbelani Pundin Pandhawa. Lah wong rung cetha Pundin Pandhawa dipangan apa ora kok kon mbelani. Aku tak tengok kene wae. Kok malah jejer buta. Ora apa-apa wae mung jejer wae kok. Jejerke kelonge apa aku tak takon ora ana kelonge apa-apa. Buta wis apa ngendi? Aku saka sanggar pelanggatan. Wala dalas suwe nggonku ora mangan daging menungso, mangan menungso limo cacahe wareg rasane ati. Tok kowe ingkang gawe jintrakaning Pundin Pandhawa. Aku anak Pandhawa ora trimo. Kowe arep ngopo? Iki merganing patimu. Ayo naren jajal karo aku ya.
turun jajal ora. Arep perang karo buta iki. Dimas Gatotkaca wae kalah apa meneh aku. Ah wis rumangsani ngono ki malah apik. Dimas arep perang ora? Walah ya ini kok perang aneh-aneh ora. Ambo ya wis kaya. Pagunden Pandhawa dipangan karo buta iki. Sing kandha sapa? Sing kandha butane. Iki rame ngapusi. Ngapusi piye? Kakang Gatotkaca lenggah. Buta, nggih. Aku nyuwunke ngapura Kakang Gatotkaca. Yo. Ayo tenguk. Lunggu. Yo. Basa inggih. Ora malang rek, Kang. Kumbangane kowe ditapuk dadi papat sirahmu. Iya, Dimas. Dimas iki sapa? Lah kok dadi karo aku kok. Sajai kaya wis tepung. Kita kandhani ya. Iki kene dadi buta ya rung suwe. Mula salah slagane isih wagu. Ya buta apa dudu ki isih wagu. Mula sok ngematke. Ana buta ki dimatke le dadi buta ki wis suwe apa durung ngono ki dimatke ora waton sak penakmu dhewe. Kore dadi buta durung suwe ki. Tak omongi. Lho apa iya? Sapa Dimas? Sopo. Ngandani kok kleru. Mula kok aku ngandani kudune sing tak kandani iki bolong iki kok nyocok. Padhe ngopo, Dik? Wah, dalah. Honto sino ngerti karo aku ngerti. Perkara iki wis ora ndasan dadak perlu ngerti. Iki perkarane wong tuwa. Wong atuhamu digawa ning Suralaya bakal pinatrapan pidendan saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Mula aku nganti tadi kaya ngene ming jaluk Bathara Guru mbalekke dulurku papat. Ora mbalekke kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Aku nderek di aja. Kaya aja melu. Kowe mapan ana negara Ngamarta, tunggunan Ngamarta aja nganti dirusak marang wong sing ora seneng. Perkara iki tak rampungke dhewe. Wah, kula nderek paduka Bapak Prabu, aja Gatotkaca. Wah, kula nderek Ngamarta tak titipke Antasena, Gatotkaca, Antarja. Aja nganti dijeki dening sapa wae. Kundure Pakde besok kapan? Yen wis rampung perkarane aku bakal kundur. Dewa-dewa ora mbalekke dulurku papat. Wah, tak untal kayangan Suralaya. Aku kok gumun Dimas, gumun ngopo? Siwa Dharma Kusuma jebul yen duka medeni. Ayo ngono kae. Mula aja sok ngembe karo wong menengan. Aja sok ngilani karo wong sing ora sugih omong, ora tau obah, ora tau ngopo-ngopo ming meneng. Bening kadang lunet nesu wae. Nyemelangi kaya Pakde. Pakde Ngamarta ki nek nesu kaya ngono kae. Monggo dheweke iki ora tau duka, ora tau lara ati, ora tau piye-piye. Ini kecocok rasane, wah, ada. Iya. Aku ya ngono. Aku nek nesui, wah. Sok gede. Apa iya? Nga-nga. Ini ora medeni ngono kae. Beringose ya medeni. Dimas Antasena omong senengane sembrono. Kang, diweling karo Pakde Dharma Kusuma, kon Joko Negara Ngamarta. Iya. Yen ngono ayo. Aku tak ngrundani saka Dirgantara, aku tak ngrundani saka jeron bumi, aku tak ngrundani saka daratan. Yen ana dom sumruping banyu, sing ati-ati ya, Kang. Iya, Dimas. Wis yo. Monggo ndak dikira ora nganggo limbukan. Iya. Ki awak dhewe ngrundo sik, terus engko men do limbukan. Iya, Dimas. Iya. Mergo iki sing ditenteni ya ming kuwi. Iya. Ya kadang kula ora ming kuwi. Ning separo luweh ngenteni kuwi ngono wis rampung limbukan terus resik kae. Aku sing ngancani ming kirik mburi kelir aku gagu kowe. Iya, Dimas. Yo Kang yo, ayo tak dereke. Yo Kang yo, Kakang Antarja. Yo Dimas ayo tak dereke. Nuwun sewu, Nger. Keparenga ing abdi kepatihan cumadung dawuh menapa to sababipun. Dene paduka anak Prabu sampun sawetawis mapan wonten ing sanggar pelanggatan, wonten ing sanggar pamujan.
mongko tanpa andhawuhaken sewiji-wiji dhateng ing bapa ing kepatihan menawi dipun keparengaken ingkang bapa kula cumadong dawuh wigatosipun menapa dene paduka anak prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan semanten ugi ingkang bapa ing saka lima ngger ngantos bingung raos sing manah kula anggen kula badhe anapaken dhateng badan kula piyambak nyamute dhateng paduka anak prabu ingkang sawetawis lenggah wonten ing sanggar pelanggatan ewadene wonten-wonten ya sing pangandika paduka menawi wonten botre poting penggalih tumunten hamba barang ingkang sejati dhateng bapa ing saka lima kula nedya ngangloraken jangga ningakan karena mastuti sabda tama paduka anak prabu ngestina ngger Bamararya wonten dawuh Bapa Durna wonten dawuh ngger agen kula lampah tapa brata wonten telenging sanggar pelanggatan krana kula mireng kabar bilih kadang-kadang kula Pandhawa sami mapan wonten ing sanggar pamujan dene pengajapipun para Pandhawa mboten sanes pados margi supados saged nyuwargaken dhateng paman Prabu Pandhu miwah Bibi Madrim ingkang sampun mapan wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tempat suci lajeng kepareng paduka lampah semedi menika nuwun sewu menapa badhe anjurung dhateng gegayuhanipun ingkang rayipun para Pandhawa menapa nggadahi gegayuhan ingkang sanesipun nggih menapa paduka anak prabu anggenipun lampah semedi menika angombyongi dhateng lekasipun anak-anak kula para Pandhawa mboten lho panjenengan paring dawuh mboten menika kersanipun kados pundi sekedhik kemawon kula mboten gadah niat nedya anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika babar pisan mboten namung mugi andhatosna ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pamujan menika meminta dhateng sing Bathara meminta dhateng sing para dewa supados para Pandhawa sampun ngantos lana akhiripun gesang wonten ing Madyapada Pandhawa sampun ngantos kedangun akhiripun nyumurupi gelaring jagat miwahi seming rembulan dinten samangke kula nyuwun dhateng pangwasaning para dewa Pandhawa cupeta umuripun cupeta gesangipun kula namung kepengin sanget ing dalu anyawang Pandhawa menika ngathang-athang dados batang Bapa Durna ing batos kagiyating galih Begawan Durna tuwin rekyana pati Harya Sengkuni parandene jrih kalawan wisesaning nata ing astina Prabu Duryudana mila amung kendelan kemawon dhatah mbah datan musik kasaru sinten ing kemareng tedhak madaning sanggar pelanggatan menika ta warnane dewaning panggudha pangrencana Pandya Betari Durga ingkang tumiyup saking dirgantara merpek yunggane ngrisang Duryudana dadosaken kaget sanggang werna ayoke ing sampeyan wonten sanggar pelanggatan Eyang Badari prasasat kadidene ngentos sisil ing palapa gabus kumambang ing Sila Kresna kula ngarantu dhateng ngrawujeng antika Kanjeng Eyang Pandya Badari kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang sedhe selikur dina iya Duryudana tak tampa rawat pangestu ning Eyang Wing Dandang mangure wae tampan nono ya kula kula pundi kok jimat paripe dayaning kasantosan mboten wonten ceceking raos mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang wayah pun Duryudana kejawi namung kula badhe nyuwun mriksa kados pun janggen kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Badari supados damel slana percayipun para Pandhawa Pandya Badari batobat Duryudana kula wonten paringan dawuh bungah-bungah norasamu seneng-seneng pikirmu ya ngger leripun kados pundi Pandya Badari paring dawuh ing mekaten nalika semana kowe nyuwun supaya Pandhawa tekaning pati tumuli aku sowan kersaning Sang Hyang Jagadgiri pratingkah aku nangis ana pepangkoning Sang Hyang Bathara Guru nalika semana jebul Pang Jagadgiri pratingkah ngudane nyapa kendati panuwuning Betari Durga ketitik dina iki pun ta dewa tinimbalan sawana ning kayiwangane kuwi gati bakal pinatrapan pidana pati Duryudana ing mengkono bakal kasembadan panjang kamu nggone bakal nyumurupi Pandhawa bakal tekaning pati ora ketang mboko siji nanging suweneng suwe Pandhawa bakal sirna saka lumahing bumi guru ping langit mula kang sangka kuwi seneng-seneng pikirmu ya kula Duryudana menika saestu iya ngger jagat dewa Bathara paman Paman Haryo wonten dawuh sarana Kanjeng Eyang Pandya Badari Durga dinten samangke Pandhawa boten badhe kesuwen anggenipun gesang wonten ing Madyapada Pandhawa badhe dipun patrapi pidana dening Sang Hyang Wikulun Bathara Guru wonten ing Suralaya eh dalah syukur-syukur nggih
menawi mekaten ingkang paman ing kula sejenar nderek bingah Bawana. Oh nggih, nggih kula sampun mijanget, Ger. Ingkang bapa nderek remen, ingkang bapa nderek mangayubak ya dening para Pandhawa mboten badhe pinardawa kamulyanipun. Salajengipun Pandya Wetari kados pundi? Nanging kowe aja lali marang aturmu ingkang sekawit wis ndak tampa. Atur kula ingkang pundi? Nalika semana kowe nyuwun tulung marang Pandya Wetari Durga. Yen to yangmu Pandya Wetari Durga bisa paring pitulungan marang sira kula Duryudana, kowe janji lho karo aku. Janji bab menapa? Janjimu sesuk kowe ento tekaning mati, sukmamu dadi baraning Wetari Durga. Apa dene ragamu ingkang wis ora kedunungan sukma? Tegese wis mati ning pabaratan Bratayuda jaya binangun. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaku Duryudana piye? Mbok tetepi apa ora? Nggih. Dosundi paman, sampun mboten sakipun penggaling kang panjang dipun aturaken kemawon bilih panjenengan sagah. Sak mangke pejah menika sampun mboten ngraosaken menapa-menapa. Sukma menika sampun mboten saged ngraosaken menapa-menapa. Nadyan diweneng ana papan sing apik, nadyan diparing ana swarga saking Gusti, panjenengan sampun mboten saged ngraosaken. Luwung baya dadi balaning Wetari Durga. Wonten kasembadan panjanganipun anak Prabu Ngastina. Mboten paman, inggih nggih nggih. Eyang, piye kula? Mugi dados masuk sing menawi Pandhawa saestu pejah saking astanipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula sumpah prasetyo bilih gesang kula sramakaken kangge suwita dhateng Penemban utawi Kanjeng Eyang Pandya Wetari Durga. Malah pejah kula pinjang sukma kula dados sobalaning Pandya Wetari Durga. Wondene raga kula dados panganing baju barat. Bumi langit nekseni lho Duryudana. Sampun kula tetepaken menapa ing kula aturaken menika ndonga mboten namung kandhas tekaning lair nanging dumugining batos. Syukur yen mamancen kaya mangkono. Salajengipun kula ngemban dawuh timbangipun Pandya Wetari. Ngene, kowe tak kandhani. Supaya pinardawa kamulyanmu kowe tak jarwani ya ngger yen negara Ngamarta dina sawang kowe iki komplang. Negari Ngamarta komplang. Iya, pancen mangkono. Merga para Pandhawa wis diutus sarta wis ditimbali dening Hyang Pikulun Jagat Kiri Pratingkah. Sangka kuwi kanggo gamekening para satra Kurawa apa ora luwe prayoga lamun negara Ngamarta diblengket dadekake siji karo negara Ngastina. Menapa samriku negari Ngamarta sampun suwung? Buktine menawa wis ditimbali dening Sang Hyang Jagat Kiri Pratingkah, yen lumrah negara Ngamarta ora ana ingkang renggani tegese suwung. Pawan wonten dawuh critaken sanggaring para satra Kurawa. Kemarang paduka anak Prabu kados pundi? Ngamarta sing suwung aja nganti dikukup dening Narendraliya. Kudu dikukup dening Duryudana. Nun inggih ngestaken dawuh Bawana. Wonten dawuh, Ken. Sampun ngantos negaken lampahing para satra Kurawa kiripun badhe amblengket negari Ngamarta dados tunggal kaliyan negari Ngastina. Oh inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madhal paselan. Pandya Wetari, ana dawuh mopo sampun ngantos negaken lampahing para satra Kurawa? Batu-batu tak jambangi, tak jambangi. Paman bin bidal dinten menika? Nun inggih ngestaken dawuh Bawana bidal dinten samangke. Oh iya ngestaken dawuh. Aku njaluk pamit ya Duryudana tak mlampat laku ning putu-putuku para satra kurang ngene bakal mlengket negara ing Ngamarta Duryudana. Rantak-rantak. Bareng aku njedul saka jeron bumi ora pangling lakune Pakdhe Kurawa. Ya dasar para nyata. Antasena iki Pak Di Surtayu ya ngaturke bekti ya Pak Di tak tompo gawe gedene atiku Antasena pangestri wong tuwa tampanana tak gegem dadi akeh jimat gumun atiku kok dadi laku ning Kurawa kok kener negara Ngamarta monggo dina samengko pundenku Ngamarta nedeng jengkar saka negara Ngamarta aku tak takon karo Pak Di Surtayu niatmu apa karepmu piye Pak Di Antasena satemene aku wis ngerti yen to adi-adiku para Pandhawa lunga saka negara Ngamarta. Mula iki ngemban dawuh timbaning Kanjeng Prabu Duryudana, aku kena nyelametake negara Ngamarta aja nganti tiba ning kukupaning mungsuh. Mula Kurawa ingkang bakal jaga marang negara ing Ngamarta. Sik. Aku ki apal, Kurawa ki pinter nek kon goro. Aku ki apal, Kurawa ki pinter nek kon ngapusi. Mula
arep kanthi pawadan Pak Di arep njogo negara Ngamarta ning malah saya cubriya atiku. Kurawa tekan negara Ngamarta kuwi bakal niat bedah negara Ngamarta lan ngukum negara Ngamarta. Ya ngono apa ora? Kowe rasa ngapusi Antasena, aku iki tukang sulap. Aku padha karo sing halu-halu ning kula dalan kene. Ngono. Dadi aku iki nek ming perkara kaya ngene iki kowe nganggo pawadan werna-werna, aku ora bakal percaya. Mula saiki ngene, sadurunge Antasena ngamuk, kowe bali Pak Di. Mung isih waras. Mumung isih sehat. Nek sampeyan bacut, nuwun sewu, nek ana wong tuwa tak gawe mlebu gawat darurat. Nyoba wae piye? Ayo kundur sak kurawamu kabeh, simbah sengkuni kon mranata Kurawa kon bali, barisane ditekuk penjalin, rasah nerajang negara Ngamarta. Nek sampeyan bacut, nyuwun pangapura, nek aku bocah dianggep wani karo wong tuwa, ora jeneng aku ora wani, ning aku mung kepengin jaga marang negara Ngamarta, mergo aku entuk kewajiban saka Wa Darma Kusuma kon jaga negara Ngamarta. Dadi sapa wae sing ora duwe hak, ora duwe kewajiban marang negara Ngamarta, ngidakke sikil nang tapel wates negara Ngamarta, totoane nyawa. Ye. Kono dolan ngono, kae tuku obat kae. Panu kados kurap gatal jamur. Nang kula dalan kono dalan. Gugu karepe dhewe. Kowe malah ngusir karo wong tuwa, ora ngusir ning mringake becik. Entuk bacut ora entuk bacut, bacut to. Sirahmu tinggalan kene, kok pecah sirahmu nggo gateng dina Antasena paratke. Becik gembol dasmu mati dening aku ah mudar kowe.
Aku Pak Dimo kok jebul pican-pican wani kalau aku ya jago bagus. Neng nganti kok aku nucu tenan karo kowe. Bapakmu wae gila karo aku. Apa meneng nganti kowe wani kalau aku ki padha karo timun mungsuh dulen. Timune aku dulene kowe. Cetha aku modal. Panjenengan kundur. Ora ijo kundur. Ora ijo bali. Bali yang tahu es ngukum negolong ngamal tau lah bakal Bali. Aku naik ngukum ke ngamal tau tak kau naik negolong Cina. Kau ngalah oleh kalian. Bolo. Mungsuhmu sapa? Mangsa Antasena remuk. Dipun ajar mboten kantren-kantren kula sumangkaen. Pecah kula man. Mungsuhmu Gatotkaca ngamuk anak kula Pringgondani. Nyamber ngiwa nyamber nengen. Pun kula sumangkaen. Pecah kula man mungsuhmu Antarja. Lha perang niku mengenten iki. Ning kula iso remuk awak kula. Lha jigel. Kakaya kowe lek gelut suwe dhewe, acem tenan man. Apa acem? Ketemu kali sapa niku Gatotkaca. Heeh. Kula kandhani Gatotkaca, sawetara cangkel karo aku padhimu. Nek ngene karo aku ditenan kowe bakal lemuk. Dereng lamuk lek kula omong niku sangkem kula dijupak sak kaya. Monggo cikile Gatotkaca niku wis necu, cikile dadi pacul. Heeh. Dadi kaya dipacul cangkem kula. Mables. Wah, bengokno dijejeli sikil. Jleb. Bar niku candhak awak kula banteng jil. Gatotkaca niku nek banteng lek tiba bola bali lho, Man. Apa iya? Enggak. Mliko, terus bali mliko. Sung terus terakhir dilebokke teng ical debok. Kira jenenge ngrekasake kanca to. Ya ora ngrekoso ben nyambut gawe. Anggepe kok meng udat udut udat udut. Udute iki nek apik 76. Malai watuk. Malai gelek. Lah iya. Moyo ngumumi kancane. Heeh. Kancane niku cah nom-nom terampil-terampil bagus-bagus. Udute pintel.
Apa? Filter. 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 Mm-mm. Mil. Semen. Munyemen laimu apa? Mil. Mm-mm. Aku niki kok wah jan wis anggere ana kletek ditampung, ana kletek ditampung. Tas niku isine mung 76 tok. Kali kacamata pembesal. Oh. Nek nganggo kacamata lha weluh bablas. Wis mlipate lodo cacok kupinge budhek. Oh. Njaluk gunungan ya dinaik kopi. Ayo wis ora apa-apa. Kudu tak terima-terimake. Nek ora tak terima-terimake ya malah kowe dhewe sing teren. Wis pokoke kudu dirangkani ngono. Lah nggih, soalnya nggih niku sing cobakeno nggih, Mas. Metu meneh. Lah sampeyan aja omong terus kok. Ha iya. Niku kaya dene pecugian kula. Heeh. Anane sampeyan iso cilik-cilik ditata teng depok niku mergo saka niku. Ha iya. Ampun dicio-cio. Heeh. Waduh. Ayo ayo ayo. Ngrekasake wae. Sapa sing arep maju? Cit. Nun. Sponsormu ora mangkat. Ora sah metu, ora sah perang. Mboten. Tetep kula ajeng perang, Man. Momong suwe apa? Rene. Susu Suramrata, Jaya Merata, imbang-imbangian apa-apa padha-padha. Kuku Kurawa bubar mawut. Heeh. Mungsuhe sapa? Antasena. Wah, edan. Wani mboten. Lili. Apa? Lili-liyane Antasena. Gatotkaca. Wah, loro niku kula wedi. Saliyane Antarja. Nah, Antarja niku klebu sing kula wedeni. Ora jan kowe areng golek mungsuh apa? Nenek wonten wong wedok. Oh. Ah, kowe wong tuwa geliak-geliak. Mumpung dinduk bebek pirang-pirang. Kok kula njaluk ya? Ya, ora usah kuwatir. Mengko ndak sak dituku bolot. Lah iya. Mengko ndak sak dituku bolot mengko nak cilaka ora iso jejamu. Ha iya. Maju wa. Maju. Antasena Gatotkaca Antarja. Aja geleleng matamu gembos. Anu gembelot siramu. Iki Pak Demo Citraksi. Kowe wani karo aku padha karo asu anu adu arep karo Bathara Yama Dipati legane kasil. Kowe bayi iki sore kok arep wani karo Pak. Ono piyayi ngene iki ngemplak kene iki sing do seneng wayang apa tau tumon Citraksi menang karo Antasena. Takono. Urung tau kelakon. Mula nek arep kepengin wayang kuwi tetep lestari, heeh, gawe marem wong ndelok. Cacacarane? Carane kok aja ngalahke Antasena. Nek kowe ngalahke Antasena, wong semene iki bali kabeh. Siji diarani dalange petuk. Citraksi kok menang karo Antasena. Angka loro do ora trima nek Citraksi menang karo Antasena. Mula supaya penonton iki seneng karo wayang awet, tur tresna, tur kerep nanggap, kowe bali wae ngalah, sing penting wayang tetep lestari. Ngono ya? Ha iya. Berarti nek aku menang karo kowe, penonton semene mesti bali kabeh. Bali kabeh. Tur ora bakal diundang meneh. Nek ora diundang, kowe nang jero kotak setahun bosok. Wo iya ya. Ha iya. Wah, lha nek ngono supaya aku ora meng nang kotak terus, tetep gawe seneng penonton. Aja nganti ngalahke Antasena. Wong aku ki lakon. Kowe ki termasuk penjahat. Penjahat kudu kalah karo lakon. Nek penjahat menang karo lakon, penonton gelo kabeh. Iso, jane sesuk-esuk kudu di wenehi dengkleng dadi bubur. Mergo menang kowe karo aku. Pak Wahyono gelo.
sok ora nanggap dalang kae meneh. Nek dalange ora ditanggap kowe ora dilakoke. Kowe nang jero kotak krikiti tikus. Wah, ya wis. Nek ngono aku tak bali wae. Sing penting tetep payu tur aku tetep iso pentas. Nah, ngono mbangane kowe menang ning kowe ora pentas. Ya wis, penake ya entosen aku tak mulai rasa mungsu kowe. Iya, Cil. Perang kok ra ono suarane. Man. Hmm. Sesampean pengen jadi wayang bosok. Lho, piye ta iki cah iki? Maksude piye? Nenek-nenek sampean kepengin dadi wayang bosok setahun ora dilakoke. Niki mau kula perang karo Antasena. Ning gandeng penonton semene iki sudah ngerti nek bakale kula kalah. Nggih ta? Heeh. Nek kula menang, niku kula karo sampean ora ditanggap meneh. Nenek-nenek kula karo sampean ditanggap, niku kula karo sampean ning jero kotak selawas urip ora dilakoke, teng-teng jero kotak krikiti tikus. Ha iya. Lha nggih. Niki Pak Wayono wis masak tengkleng. Oh. Nek nganti Citraksi menang, tengkleng dilorot ganti bubur. Karo jangan krecek sesuk-esuk. Apa ora cilaka? Oh iya ya. Lha nggih. Mula mbangane sesuk-esuk jangan krecek. Luang sak iki kula mundur ning sesuk-esuk tetep bubur. Lho. Anu, tengkleng. Wis sing ngakon sapa? Senengane kok ngrepotke sing di omah. Engko nek nganti krasa penggali terus do mbleh wedhus piye? Niku sing kula karepke. Ula mbeborosi. Pun sekecake, Man. Heeh. Rajito perang. Mboten, mboten. Ndak malah dadi wayang ora dilakoke, ngrek. Ngrekoso urip kula. Lah iya. Elam jebul bubar mawut tanpa iso kinukup Kurawa. Kurawa ndelik sikik ning alas. Mengko yen anak-anak Pandhawa Lena ngamarta dijeki nggih. Kang, iya di Mas. Wis ana tanda-tanda Kurawa arep ngregem negara Ngamarta. Iya. Aja kendhone ngene dandan ya, Kang, malah kepara dikencengi. Iya di Mas. Mbok menawa liyane Kurawa ana sing pamrih tumrap negara Ngamarta, Kakang lan aku kudu cancut tali bondo. Kakang dak suwun ngamban Dirgantara ngawat-awati negara Ngamarta saka Dirgantara yen ana apa-apa menehi tanda karo aku tak ngasun ing jeron bumi. Iya di Mas, siwang-siwangan. Ayo, Kang. Mboten ana. Ndara kula Pandhawa ngaten to cariyosipun sinuwun. Yo, pancen mengkono Kakang Semar. Mula tumuli tukul rasa kuwatir jroning penggali ingsun. Yen to nganti ana apa ping tumanduk marang momonganmu para Pandhawa ing samengko tinimbaran dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Apa ora Kakang Semar kelawan Ndrawati ingkang bakal kelangan kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Monggo kula niku apal. Apal karo pambegani adik kula Manikmaya. Nek jane adik kula niku aten-atene apik, aten-atene becik. Mung mergo mbok menawa ana sing bebujuk, ana sing gawe srana utawi sing matur ngersanipun adik kula Manikmaya wekasan ngantos kuwalik paningalipun Bathara Guru lah niku sing kula kuwatirake. Mula tak suwun kanthi banget Kakang Semaraja nekake marang momonganmu para Pandhawa Kakang Nayantaka. Semareka den prayatna. Samuriris eka balik. Ong. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi. Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ing. Lah terus apa ora luwe prayoga? Lamun aku kelawan Kakang Semar nyeketi kayangan Suralaya. Ora ketang mung nitip saka kekadohan apa ing dumadyane ing kayangan. Niku langkung prayogi. Nala Garek Petruk Bagong kowe sowan ning Ngamarta melu aja jaga negara Ngamarta. Aku karo ndaramu sinuwun Kresna ana wigati para kawan ngestakendhawuh Pak nyatang ning kalangan kelaraman dan moncar oh. Hey.
Mobang wangaruna kadinetraning uga rapuh saptaning kukila ring kanikara saketar kene dongane engkung ler bobo sing kene panco pepetoking ayam bono mrak manguwaking pagagan tong tong Kakang Rodo menapa di kula dawuhaken Kakang Resi Kanika Putra supados samboyong dateng pun Punta Dewa nanging nyatanipun menika teka Kakang Nganti kalan Pandhawa sekawan Punta Dewa mboten kepareng sowan. Sekawit kula sampun matur kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kawontenan ingkang dumados wonten ing Sanggar Pelanggatan Negari ing Amarta. Kula sampun ngendikaken menawi dados dawuhipun Adi Pramesti Bathara Guru dhateng pun Punta Dewa nanging adreng Werkudara Janaka tuwin kembar. Anggenipun menika dados wakilipun rakanipun utawi Nalindra ing Amarta inggih menika pun Punta Dewa. Dados ingkang dados wakilipun Werkudara Janaka miwah kembar. Nggih, mekaten di. Kula semanggaken. Anggripun badan tangguh dateng pun Werkudara sakadhat. Nanging kula aturi ngatos atus lho di sebab kula nuwun sewu. Werkudara sajaipun sampun sangu. Katitik piyambakipun sagah dados wakilipun pun Punta Dewa. Kakang Rodo, Werkudara mboten badhe ngungkuli dateng pangwaos ulun. Werkudara, nggih.
apa manjen keporo nyoto siro ingkang bakal minangka dadi wakil ing kadang-kadangmu minangka dadi juru wicara. Ya pancen bener mengkono. Yen ngono kito ingkang bakal paring wangsulan kalawan apa kang dadi pandangan ulun. Yen pancen mbok keparengake aku bakal mangsuli apa kang dadi pitakone Bathara Guru. Ya guru kakekku. Nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungan kanthi adil. Adil ingkang kepiye? Mergo jalaran gunmu wis ora seneng kalan para Pandhawa. Gunmu wis duwe rasa gething keburu sengit marang aku sak sedulur. Bisa uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake. Mergo wis linambaran rasa ora seneng kalan para Pandhawa. Ulun bakar benerake yen pancen kita bener nanging ulun bakal ngluputake lamun kita uga wangsulan kita ora jumbuh lawan kok dadi karep ulun. Yo yen pancen ngono aku sumadiya mangsuli. Apa sing dadi pitakone Bathara Guru? Werkudara, nggih. Kadang kita luput bakal nampa paukuman mergo ngagem asma Puntadewa. Narada kakekku wis ngerti. Yen pancen mbok luputake nganggo jeneng Puntadewa, lupute nggon ngendi? Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani. Tegese kadang kita kuwi keluhurane ngungkuli para Jawata. Keluhuran sing piye sing mbok takokake? Mergo tumrapaku keluhuran kena sambung rapete karo rasa pangrasa. Keluhuran kena sambung rapete karo ati. Saya tak takon karo kowe. Punta luhur dewa wis ngarani tegese keluhurane kakangku kae nglungkuli marang para Jawata. Monggo buktine ya ana. Aja kok wujute brana picis. Nadyan uripe Puntadewa dijaluk marang sak pepadaning urip bakal dipenehake. Waton kuwi dadi kabagyaning wong sing njaluk marang uripe Puntadewa. Apa kaya ngono kuwi kakangku kae kurang luhur? Apa isih kurang dhuwur derajate kakangku kae? Mula saiki aku tak takon, yen Bathara Guru dijaluk uripe dening titah apa mbok menehake? Wis kuwi wae wangsulanku. Terus saiki aku tak takon, lupute ana ngendi teko Puntadewa mbok luputake? Mergo nganggo asma dewa, apa wong nganggo jeneng dewa diluputake? Mongko sing jeneng wong ning jagat kuwi pirang-pirang nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok salahake? Bala dewa kaya nganggo jeneng dewa, Dewa Brata kaya nganggo jeneng dewa, kena ngapa ora mbok luputake? Luwe-luwe kakek Abiyuk kakek Dewa Brata ing Ngetal Kondo, dewa wis ngarani Brata kuwi laku, lakune ngungkuli marang para dewa, kena ngapa ora mbok pidana? Mudhar ora. Ya ora taya, lah mergo dera iki pancen pinter kok. Ing ngongko loro kadang kita ngagem gegelung keling. Sing gelung Puntadewa kakangku Kanjeng Babu Kunti. Nalika wiwit lahir, Puntadewa wis ngagem gelung keling. Nanging kena ngapa lagi iki mbok luputake? Ora biyen nalika Puntadewa lahir, tumuli digelung dening Kunti Bambu, ora mbok elekake. Terus biyen dewa-dewa dewa apa? Mula saka petunganku perkara nggone Puntadewa nganggo gelung keling mbok luputake, kowe ora merentul saka atimu dhewe. Nanging pancen ana wong jaluk, pancen ana wong mutah karo guru kakekku supaya nggone kagem gelung keling dadi jalaran kluputane Puntadewa tumuli bakal mbok paringi pidana. Ya ngono apa ora? Wah, titis tenan bocah iki. Pripun, Di? Kok kendel menika? Sekat nggih. Sekat dos pundi? Tekipun sampun mboten saged endel. Ah, lha werku dara pancen pinter tenan kok. Mula wektu dina iki aku duwe panyukra bawa yen nggonmu ngluputake marang Puntadewa kakangku, kowe ora mergo merentul saka atimu, ning mergo saka penjaluke wong kang ora seneng karo Pandhawa, wong kang ora demen karo para Pandhawa, tumule munggah ning kayangan lan jaluk supaya dadi jalaran Pandhawa disirnakake. Mbuh perkarane apa? Tumule kowe golek-golek kluputaning para Pandhawa, golek-golek kluputane barep kakangku. Ya ngono apa ora? Aja goro, kowe dewa kulinagara. Wah, wow, ora dipercaya dening kawulamu, ora dipercaya dening titahmu, Bathara Guru. Miat tangan ning kalangguan. Aklar mandan moncar. Tinonlir kekunang surmsara tedan padhang. Kasoran pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga. Ing Kakang Rada kados pundi? Ah, pun kebedhek kok panjenengan iki rasane dadak piye-piye. Blaka suta kemawon. Yo, panjen sayektine ana titah ing kepingin sira para Pandhawa sirna. Mula ulun tumuli nimbali marang kadang kita Puntadewa. Rasane dadak kowe bingung.
aku ora bakal sengit karo titah sing bakal gawe sengsaraning para Pandhawa. Yen pancen kuwi titah sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati, aja walang ati, aja sanggo rungki. Gage aku sak sedulur Patenana. Perkudara aja ngono. Kita kuwi ora luput kok jaluk paten iki piye? Wis ben, men lega atine wong sing ora seneng karo Pandhawa. Yen ngono ki kita bakal gelem nampa pidana saka ulun, ora gelem sebab apa. Kinarya tandha bektine aku minangka titahmu, aku mbok pidana anane mung sarwa manut. Mula wektu dina iki yen panjenengan ku arep midana karo aku sak sedulur, aja tida-tida ning tumuli patrapana paukuman sing abot sisan. Kita njaluk dipatrapi paukuman apa? Lebokno ning kawah Candra Dimuka. Hei, Werkudara, walah. Candra Dimuka kuwi panase 1000, Kak. Panas Marcapada. Lah kok kita malah kepengin diceplongake nang kawah iki piye? Wah, ya wis ben. Men lega atine menungsa sing jaluk supaya Pandhawa tekaning pati. Yen ngono wis madhep mantep nggon kita bakal nyemplung telenging kawah. Ora madhep mantep sebab opo? Ulun bakal ndangu kawan Yama Dipati supaya nyemplungake kita ana ing telenging kawah Candra Dimuka. Ora usah kangelan mutus karo Yama Dipati. Tuduna Bathara Narada dalan sing tumuju nang kawah adiku telu tak gendonge cemplungane kawah Candra Dimuka. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana ing Kakang Rada sak pengeripun Werkudara teka wonten yaksa. Aku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral kepiye? Kowe kendhak sikara karo titah tanpa dosa papat cacahe. Werkudara Janaka lan kembar. Aku njaluk supaya titah ingkang tanpa dosa kuwi balekno marang Marcapada. Wis kebacut ulun cemplungaken ing telenging kawah Candra Dimuka. Kowe nyemplungake satriya papat ana ing kawah Candra Dimuka. Ya pancen mengkono. Wah, la ora pantes kegulung kayangan. Guru lunga kok jos sing dimplok sirahku kuwi. Nyuwun pangapura pukulan Bathara Narada. Eh sakarep kita. Wis mangsa borok. Kayangan arta mbok kapake wis mangsa borok men kapo Bathara Guru. Iya. Moyo. Ora lidhok ujaring wong daplok. Ndaraku arep cemplungke kawah nang Candra Dimuka. Untung Semar kok weruh. Prakteng tepi ning kawah Sang Werkudara nganti Dyan Arjuna iwah kembar. Nalika semanten datan wigih ringa-ringa sigra prakteng telenging kawah Candra Dimuka Sang Werkudara wau. Thank you.
jempol. Nggih. Gumun aku. Gumun pripun? Wah. Nyemplung teleng ing kawah geni ora krasa panas. Kawah Candra di muka menika mboten sebaine kawah. Nek pancen titah sing mlebet teleng ing kawah mongko tanpa dosa, tanpa luput niku ya ora krasa panas. Tan prabeda wonten ing dedaratan. Wah, elok kanane nggih. Lah sampean kersane pripun kok malah njaluk cemplung kawah? Wah, pancen ana niat sing tak gebeng ana ing telenging ati. Niate pripun? Aku butuh ketemu karo Bapak Pandhu lan Babu Madrim Semar. Saking kudu sang guru kula yen amutusa sang sri dipol kula. Wah, kowe mandeg ana ing tengah-tengahing kawah geni ingkang mulat-mulat wernane abang. Iki tak sawang ana wujuding geni loro ingkang wernane biru. Wah, iki apa? Jawu ngeten. Nek sampean ajeng pinanggih kan Kang Rama lan Kang Ibu ingkang kedah nyaur utangipun mapan wonten telenging kawah Candra di muka. Duk nalika ingkang Ibu Dewi Madrim nyuwun ngampil Lembu Andini, wekasan Kang Rama sinuwun Prabu Pandhu ngupata sumpah benjang menawi sampun telas tulisipun sagah mapan wonten ing kawah Candra di muka. Lha niki pancen wujude pun boten wutuh wujud titah. Among wujud sukma ingkang tasih mapan wonten lenging kawah. Sukma ingkang suci mapan wonten geni ingkang abrit menika mujudaken geni ingkang biru. Niki ingkang Rama kali ingkang Ibu Ndara. Wah, Bapa Pandhu. Jeng Ibu mboten inten babar pisan bilih kula pinanggih kan Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kula ingkang putra pun kula sedewa Ibu. Anakku nggih anakku Arjuna nek kula sedewa apa dene werku doro. Wah, Bapa Pandhu apa pun Bapa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene saka pangestine Atmajaku Pandhawa 5 wekasan ana dalan nggone silat majaku pinanggih lawan pun Bapa. Nanging aja duwe rasa kuwatir. Nadyan satemene wong atwamu mapan ana ing telenging kawah. Nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan. Jermung netepi marang piutang ing wusnate pun Rama ucapake. Mula Kang Sangga kuwi leremna rasamu. Leremna werku doro. Aja ku merangsang nggone darbi kegayuan mundak mandeg dalan ora prayoga. Ora bakal aku metu saka kawah. Yen Bapa Pandhu durung iso mancing ana ing kaswargan. Nadyan taunana widanana. Aku ora bakal bali marang Marcapada. Yen Bapa Pandhu durung entuk palimarma saka Bedoro guru kakekku satemah iso mancing telenging kaswargan. Pandhu bapakku.
Kang Ismoyo, iya mapan wonten telenging kawah. Nututi ndara ndaraku. Hah? Wong ora kleru, wong ora luput, mung mergo nggonmu entuk pamotahe Betari Durga wekasan kowe ndangu karo Ndara Puntadewa. Ning adine papat dadi wakile. Wong ora salah, wong ora kleru mung wakil kok tok patrapi paukuman. Tok cemplungake ana ing kawah. Menika werku dara ingkang nyuwun. Mestine kowe ngelekke, mestine kowe ora bakal nibake pidana nek pancen ora luput. Nggih. Ngopo kok tekan kene? Kayiwangan risak, Kakang. Mergane wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratan Toha Nirbaya Nirwikara. Wekasan ngrisak dhateng Kayiwangan Suralaya. Kakang kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Sapa sing tak suwuni senjata pitulung? Para Pandhawa menika, Kakang. Ndara werku Ndara Dipolie. Guru nyuwun senjata pitulung dhateng bendaraku sedayanipun ing sami mapan wonten ing mriki. Ning saene ora sah mangtulungi men kapok karo kelakuane. Aduh Kakang Ismoyo, kula nyuwun tulung. Kula trimbujuk dhateng pun werku Ndara Janaka menapa dene kembar supados damel tentrem kayangan. Aku ora iso omong apa-apa kabeh ana lambe atine ndara-ndaraku. Kayangan tak gawene tentrem karo jlambrung. Bapakku, mbokku gawe non tentrem papano ning kasuwargan. Kuwi ing dadi pamintamu werku Ndara. Yo. Bapa Pandhu, Mbak Bumatri lunggahku ning kasuwargan buta mau tak patenane. Yo. Ulun Nayogyani ora mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi pakarti dina iki uga Pandhu kelawan Madrim kaya wis lunas utange nggone nyaur nalika sumpah prasetya ulun nunggahke ana ing swarga Nurkastuba werku Ndara. Gawe sungsang bawana bali. Tan graita yaksa ing dadosan saking Prabu Darma Kusuma. Kenging jemparinge Sang Arjuna nadyan mung sagelagah. Parandene kenging jejantung tembul butul prapteng walikat. Ilang wujuding yaksa nata ngamarta Prabu Puntadewa. Kang werku Ndara. Yo. Yayi piye? Nggone sadhe duwe kegayuhan lan ana kalodhangan munggah ning kayiwangan.
Hantu mamun sini mbarep kakangku. Hatiku wis lega. Hatiku wis bungah. Lirih piye Dimas sira matur ngeng kaya mangkono. Mergo saka panuntune Kakek Semar, ya Dipol. Aku ketemu karo Sukmane Bopo Pandhu lan Babu Madrim. Lan aku wis matur ngersaning pukulun Bathara Guru dina samengko. Pandhu bapakku karo Madrim ibuku wis munggah ana ing swarga. Aduh kadangipun ngagem. Melu bungah pun kakang melu seneng dene Siadi wis kelakon penjangkane yo mula yayi dina samengko ayo daya-daya enggal bali marang praja Ngamarta mesake sanggyaning para kawula ingkang padha koncatan lan para Pandhawa yayi yayaji sul dateng para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten. Krana-krana mireng kabar bilih para Pandhawa murca saking negari Ngamarta tumunten ing Kraka Jemujuk wonten negari Ngamarta. Nampi aturipun sanggyaning para-para putra bilih Pandhawa mapan wonten ing Suralaya. Nalika semanten kula sampun tanggap menawi dados kersanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Kresna kakangku, Werkudara iya. Piye Yayi, entuk pamujimu? Pangestune Kresna kakangku kabeh wis bisa rancak. Bapa Pandhu, Babu Madri wis munggah ning kasuwargan. Syukur. Pun kakang melu mangayu bagya sekti jumuruk. Nggih niku sing jeneng anak niku nduwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Niki mung dadi kaca benggala dene Ndara Pandhu ingkang wis sawetawis mapan wonten ing Lokabaka. Menika mboten kok ateges tumunten Ndara Pandhu menika mergi saka pamutahipun Ndara Werkudara tumunten saged minggah wonten ing kasuwargan mboten. Namung sedaya menika tatondo dhateng lelabetanipun putra. Kewajibanipun putra ingkang tansah mboten mingkuh saking jiwaning kasatriyan wekasang saged anjurung dhateng tiyang sepuh manjing wonten ing kasuwargan. Ingkang nami swarga menika mboten kok papan ingkang endah, mboten pun kok papan ingkang sae. Ning swarga menika ugi saged dipunwestani tiyang sepuh ingkang tansah ngulataken dhateng solah bawanipun putra mongko putra tansah ngabekti dhateng tiyang sepuh mboten nate tumindak ingkang awon nengenaken dhateng kautaman kebak unggah-ungguh sarta netepi kewajibanipun gesang kanthi tuntas menika mujudaken swarganing tiyang sepuh ugi lho Ndara.